Niki gentosan, Pak nyuwune sinom. Sinom nggih, Pak nggih. Jenengan nek tenggen kula wedange dereng bayar lho, Pak. Ngakai panjur wedange rung dibayar malah lali yo. Ya wis engko peti kenepi pisan iki ming mbah mengin. Lah nggih nika rumah kula sunatan wong jenengan macake kaya calak. Lah ya aku mau sejane arep kajatan mau sejane nih dicoba Pak. Nimbal nggih. Ya wis lah rapopo. Mas tukang son, mie kula unjukno Mas. Undino tok ndi to? Sak mule dhuwur. Oh mie iki. Sing munjuk mik tok apa liyane, Jun? Liyane ini mau tak unjukno, mun kula cagaki. Sinam nyamat. Pak D. Dalam. Sapinten Pak? Kok tadi ini pari jodoh? Niki sios pari jodoh napa nyamat? Pari jodoh. Pun pripun Pak? Seneng. Seneng nggih Pak nggih. Gemeter ketok kok. Seneng gulane tumpukan kok. Oh,
Mas, ampun kali nggih, setunggal mawon donya akhirat nggih, Mas nggih. Nggih. Utang selawi lho, Mas. Iki nggih karma no, kok tak balik no. Keliru kok di atur ke malih. Aku roh omahe kok tak balik. Ya wis nang ngono malah.